benda yang Kak Citra pegang ini? Nama benda ini adalah gunungan. Biasanya digunakan untuk pertunjukan wayang. Lalu, apa hubungannya video pembelajaran hari ini dengan gunungan ini ya? Ya, kita akan belajar bersama-sama mengenai wayang. Salah satu tokoh pewayangan adalah Pandawa Lima. Jadi, kita akan belajar tentang wayang Pandawa Lima dalam pelajaran Bahasa Jawa. Penasaran? Yuk, kita belajar bersama-sama. Sahabat Erlangga, bersama Kak Citra di sini, kita akan belajar mata pelajaran Bahasa Jawa, materi wayang Pandawa di pembelajaran Budi Pekerti. Karena ini pelajaran Bahasa Jawa, maka Kak Citra akan mengajarkannya dalam Bahasa Jawa Ngoko. Tujuan pembelajaran kita hari ini adalah supaya kita semuanya mengenal dan mengetahui tokoh-tokoh wayang Pandawa. Pandowo kuwi cacahe ana limo, yaitu Yudhistira, Werkudara, Harjuna, Nakula, lan Sadewa. Pandowo iku wayang sing duwe sifat utawa watak sing becik. Pandowo sing tuwa dhewe jenenge Yudhistira. Yudhistira iku duwe sifat sing wicaksana. Ciri-cirine wayang Yudhistira ya iku rambute gelungan rapat, raine katon alus. Yudhistira iku ratu ing negara Amarta. Jeneng liyane Yudhistira ya iku Prabu Puntadewa. Pandowo sing nomor loro jenenge Werkudara. Werkudara iki duweni sifat sing kendel lan seneng bela sing bener. Ciri-cirine wayang Werkudara iku awake ireng, gedhe, dhuwur, lan kukune lancip. Werkudara iki dadi satriya ing Jodhipati. Jeneng liyane Werkudara ya iku Bima. Pandowo sing nomor telu jenenge Harjuna. Harjuna iku duweni sifat sing pinter lan sopan. Ciri-cirine Harjuna ya iku awake sedengan, rambute gelungan mungker nanging ora rapet. Harjuna iku dadi satriya ing Madukara. Jeneng liyane ya iku Janaka. Pandowo sing nomor 4 karo 5 iku kembar. Jenenge Nakula lan Sadewa. Nakula lan Sadewa iki duweni sifat sing padha, ya iku jujur lan setia. Ciri-ciri Nakula lan Sadewa iki padha amarga bocah kembar. Rambute gelungan,
nganggo jamang ana tangan lan sikile. Nakula iki dadi satriya ing Jati Jajar. Yen Sadewa iku dadi satriya ing Bumi Rahtawu. Jeneng liyane Nakula ya iku Pinten. Jeneng liyane Sadewa ya iku Tangsen. Itu tadi sahabat Erlangga materi wayang Pandhawa pada mata pelajaran Bahasa Jawa. Sahabat Erlangga bisa mendalami materi tersebut melalui buku Remen Basa Jawi kanggo SD MI kelas loro. Sampai jumpa kembali di video pembelajaran selanjutnya. Dadah sahabat Erlangga.